warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Mojoagung ingkang kanurmatan, dumateng Bapak lan Ibu guru ingkang satuhuluhur budhanipun, dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang kula tresnani. Puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat lan hidayanipun, sehingga ing dinten punika kita sedaya saged makempal wonten ing acara perpisahan sekolah ingkang adipun berkahi menika. Kula minangka wakil saking siswa kelas 12-9 ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah lan Bapak Ibu guru ingkang sampun ngawulantah paring ilmu lan ngarahkan kula sedaya kanthi sabar lan tulus. Tanpa panjenengan sedaya, kula boten saged dados sinten-sinten. Wonten ingkang sekolah punika kula sedaya sampun ngalampahi kathah pengalaman ingkang warna-warna. Saking sinau ing kelas ngantos tumut kegiatan ekstrakurikuler, sedaya sampun dados kenangan ingkang boten badhe kula lalekaken. Sekolah punika sampun dados griya kaping kalih kangge kula sedaya. Kula sedaya ugi nyuwun pangapunten mbok bilih wonten tindak tanduk lan tutur kata ingkang kirang trapsila ingkang damel kuciwa Bapak lan Ibu guru. Kula sedaya janji badhe tansah ngeling pitutur luhur saking panjenengan sedaya lan badhe dados alumni ingkang migunani tumraping bangsa lan negeri. Dumateng adik-adik kelas, kula pesen supados sregep anggenipun sinau manut dumateng Bapak lan Ibu guru lan tansah njaga nama baik sekolah. Pungkasane kula ngaturaken sugeng tindak dumateng Bapak lan Ibu guru. Mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring kesarasan lan keberkahan dumateng panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Mojoagung, Bapak Dr. Andes Waras MMPD ingkang kinurmatan. Dumateng Bapak Ibu guru ingkang setuhu luhur bebudhenipun. Dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang kula tresnani. Puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat lan hidayahipun, sehingga ing dinten punika kita sedaya saged makempal wonten ing acara perpisahan sekolah ingkang dipun berkahi menika. Kula minangka wakil saking kelas 12 ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah lan Bapak Ibu guru ingkang sampun kula wentah paring ilmu lan ngarahaken kula sedaya kanthi sabar lan tulus. Tanpa panjenengan sedaya, kula boten saged dados sinten-sinten. Wonten ingkang sekolah punika, kula sedaya sampun nglampahi kathah pengalaman ingkang warna-warni. Saking sinau ing kelas ngantos tumut kegiatan ekstrakurikuler, sedaya sampun dados kenangan ingkang badhe boten kula lalekaken. Sekolah punika sampun dados griya kaping kalih kangge kula sedaya. Kula sedaya ugi nyuwun pangapunten mbok bilih wonten tindak tanduk lan tutur kata ingkang kurang trapsila ingkang damel keciwa Bapak lan Ibu guru
Kula sedaya janji badhe tansah ngelingi pitutur luhur saking panjenengan sedaya lan badhe dados alumni ingkang miguna tumrap bangsa lan negeri. Dumateng adik-adik kelas, kula pesen supados sregep anggenipun sinau. Manut dumateng Bapak lan Ibu guru lan tansah njaga nama baik sekolah. Pungkasaning atur, kula ngaturaken sugeng tindak dumateng Bapak lan Ibu guru. Mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring kesarosan lan keberkahan dumateng panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Mojagung ingkang kinurmatan, dumateng Bapak lan Ibu guru ingkang setuhul leluhur babedenipun, dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang kula tresnani. Puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi rahmat lan hidayanipun sehingga ing dinten punika kula sedaya saged tumindak wonten ing acara perpisahan sekolah ingkang dipun berkahi menika. Kula minangka wakil saking siswa kelas 12-9 ngaturake agunging panuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah dan Bapak lan Ibu guru ingkang sampun nulungake paringi ilmu lan ngarahake kula sedaya kanthi sabar lan tulus. Tanpa panjenengan sedaya, kula sedaya boten dados sinten-sinten. Wonten ingkang sekolah punika, kula sedaya sampun nglampahi katon pengalaman warna-warni. Saking sinau ing kelas, ngantosake tumut kegiatan ekstrakurikuler, sedaya sampun dados kenangan ing boten badhe kula kelalekake. Sekolah punika sampun dados griya kaping kalih kangge kula sedaya. Kula sedaya ugi nyuwun pangapunten mbok bilih wonten tindak tanduk lan tutur kata ingkang kula trapsila ingkang damel kecewa Bapak lan Ibu guru. Kula sedaya janji badhe tansah ingkang pitutur leluhur saking panjenengan lan badhe dados alumni ingkang migunani tumrap bangsa lan negeri. Dumateng adik-adik kelas, kula pun supados sregep anggenipun sinau manut dumateng Bapak lan Ibu guru lan tansah njaga nama baik sekolah. Pungkasaning atur kula ngaturake sugeng tumindak dumateng Bapak lan Ibu guru. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paringi kesasrahan lan keberkahan dumateng panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.